Ya, disambung. Ya. Pamundhutane sik oke. Ya. Sekalian ngaturke sapa? Mbak Tiwi. Oh iya. Ayo jumeneng. Heeh. Nyuwun kadung tresna iki pamundhutan saka sapa iki mau sing anyar iki. Ha iki. Ya. Kadung tresna lumayan iki. Heeh. Ya. Ketoke ketan loro iki ketan. Oh ya tampil ngerti-ngerti ya. Mbondeng wis tampan ana. Rezeki iki disyukuri. Ya. Sepira-sepira disyukuri rasa gresula ngono ndak di stop rezeki karo sing kuwasa. Heeh. Ya. Kadung tresna diaturake. Ya. Nah, salah to le nganu lendang. Lendang iki ditumpangke ning tangan. Nah, ngono kuwi. Oh, nggo jaga-jaga nek umbele metu. Ayo. Dijiki kok. Ya. Kadung tresna mangga. Saka sapa ki mau Pak Gepeng Rombe. Ya. Rina wangi tati-ati Sindengmu ya ana sing lembah manah halus. Heeh. Ayo carane woh ki Tiwik ki ya anggur. Wah iya. Ora macem-macem rasane, hanya satu rasa. Ya kuwi anggur 5.000. Ora nganggo 5.000. Nganggo to ora nganggo. Nek Ika ki ya buah naga. Heeh. Di irisa wae jeroane ya abu. Ha iya. Nek Orisa salak wonge keras. Wo. Kulite Elisa iki wonge keras. Heeh. Salak. Heeh. Nek Ganes ki ceplukan. Ha iya. Cilik tukul ning sawah, goleki cah cilik-cilik kae. Heeh. Ning ya kuwi enak lho gong kuwi malah sok arang tukule lho saiki. Nek Tatin ki blewah. Heeh. Sigar set langsung metu banyune mak bioh. Awak gembur-gembur kaya ngono. Ayu semangka tanpa biji. Nah. Nek Neti ki klengkeng. Klengkeng Singapura. Wah. Iya. Nek Prastiwi ki pace. Aja ngece, pace kae iki pace iki iso dienggo tamba bludrek. Ayo dadi dhewe menyediani wong bludrek-bludrek ngono. Iya. tanpa dahar tanpa nendra Nanone kayung yon marang selirane tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna neno tan liya amung sliramu satemah lara asmara lama pus katon tejane monggo ya lamatur
bongkok rangkep kele. Oke.
Sing ngendang jaiponge nganti loro. Oh iya. Anggere sing siji ngendang, sing siji nang burine ndonga. Ah iya. Duh Gusti paring ana wilujeng kendhanganipun rencang kula menika mboten kesasar tekan pundi-pundi. Duh Gusti paring ana selamat. Pangrenting nang ning kluntak. Jang terus sing buri alhamdulillah amin. Oh, ayo karang kanca-kancaku ki sebaya mati kok. Oh. Dadi saling mendukung kanca-kancane. Mau pas jineman mau sing muni ming gender, siter, sentrem, gambang. Heeh. Liyane meneng kuwi do meneng kabeh to, ndonga kabeh. Oh. Mugi-mugi rusak ngene kebublok. Lambene Bagong warna-warna wae ra. Ya. Podang kuning. Heeh. Diaturake kok. Sindene langsung loro wae, Truk. Ya. Tatin karo Ganes wis ben padu cah loro iki. Sing siji gedhe, sing siji cilik. Ayo, jumeneng. Ayo, ling buka wedang engko, ling ngombe engko. Ya. Ayo, semprotke. Wis kebacut mecucu e. Heeh. Ayo cah loro, ya men adil. Ah ya, wah. Sing siji cilik iki sik sedulur iki. Oh. Sindenmu ki sik sedulur kabeh to. Isih seniman ki tunggal Mbah. Oh, to. Si apa jenenge iki Prastiwi iki nek karo Neti iki misan. Oh. Batu misan. Batu misan cengelmu ya ora. Misan ki ora ngerti kok ya. Heeh. Ah si Tatin karo Ganes ki sepupu. Oh. Sepupu. Ngapa ya ngematke pupu? Ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa. Rasa wedi. Mboten, Pak. Ora piye? Rasa wedi. Podang kuning, Pak. Podang kuning. Engko sikik kok kesusu-susu. Kowe kok kaya nrotok to jejer Tatin. Ngampet, Pak. Matke rene, nek omong omongan ki Ora kok. Ah. lah piye? Rasa wedi kok ya. Ora piye-piye, Pak. Mbok ora piye-piye, Mbak. Iya, sing Enggak. suwe. Dhuwur mripatmu ki ana apane? Oh, tai lalat. Pinjul, Pak. Pinjul. Padha bojoku ning bareng anu bun-bunane ya ana tai kucing. Ora ditimpal, engko ambu-ambu. Maksudnya Tai lalat kok tai kucing ora. Ayo. Podang kuning, bawane didum ade rasa bengkerengan. Ya. nggih, Sedulur tunggal sepupu ki rasa bengkerengan. Sadiran Ones. Nggih, Mbak. Alah dene kowe karo Pak Camate wani kok mung karo nangka blonyoh kaya ngono kok. Sopo? Kowe kuwi Aku apa? nangka blonyoh. Mangga blonyahe piye? Kowe didol bar pring surat kae lho. Bar pring surat kae nggon pas menggok-menggok kae, wo kalau tati didelehke sak nggon-nggon. Aja ngono do bayangke tenan lho. Do bayangke. Bayangke piye? Nek aku dijejer nang kono. Ayo ora masalah. Lambemu yu. Ayo. Sing drame ayo kemantil. Bawane apa? Pocong nggih, Pak. Ayo podang kuning ki apa kok dadak? Apa podang kuning bawane? Ayo gak. Nggih pocong mawon sing cendak nggih. Ya, sakaremu. Kowe kok tegang banget to, Nes? Ngampet, Pak. Ngampet Ngampet apa? Mang ngampet maem. Enggak, Pak, genjo. Ayo. Genjo. Bahasane yo genjo. Ya. Aku bingung saben dina mikir Bingung aku kan manuk. Sapa? Maksude oceh-ocehan ning omahmu ki pirang-pirang ngono lho. Dilongi didol apa piye? Heeh. Kloran di manuk.
Hasil ting grandul kae. Nang omah wis tok centelke pirang-pirang oh pemean apa kae? Kayak pitik lho, Pak. Oh, lah edan kok pitik wae di. Lah, nek pitik kuthuk niku aja do dicantelke nek tengen kula ben aja mati no lho. Oh, anu. Enes. Kayak dong apa to? Rame dhewe. Ngefan ora kowe. Wiyaga ki akeh sing ngefan kok ning ora kesampean. Lah jeng napa? Kaya ta sing ngenong barang kae. Anggere weruh kowe tampil ngadeg ra terus ngecas. Jare nek gedhe ngomah wae ana. Ah iya. Apa? Piye aja? Iya. Nih ya tenan kok. Napa? Ora apa-apa. Sing tenan apa? Aku main batin pas kowe memeni kae lho. Jemuri jereng pemean kae. Heeh, ana sing tok keke nggon apa jenenge kae? Apa sing nggo memeni kae apa? Hanger. Wuh. Aku ya batinku wudan gedene semono. Aku nggo jaket anak kowe cukup. Antil dasmu lho kowe. Apa ta? Ora ya? Kaosmu. Lu nggak topine jenengan ya iso kok. Apa gak? Tak gaweke apa piye? Mah. Kok tak gawe sing rada muhak ngono lho. Muhak. Wong senene kok ngece. Wedan aku. Nek nggo rompi gelem nganggo piye? 6 kilane truk masa. Apa ta? Apa e? Tanganane iki jero, lho, patmo 6 wedan. Pak ya kabar ngilani. Apa kowe ra ono kok ya? Terus piye? Ayo 6 kilan. Nek jajal dinggo ora? Lho. Nek dinggo apik lho. Ayo gek teruske tembange. Ayo jatahe ganes kok. Ayo nek. Gemble-gemble, Pak. Apa wi gemble-gemble? Enek gemble-gemble iki ora saru kok wawu-wawu. Lah ya apa? Gemble-gemble iki tembung apa? Jenengan gemble-gemble iki gedhe ning rapi. Nah niku jenengane gemble-gemble nek carane Banyumas kewer-kewer, Lek. Lambemu karo atimu kok beda. Gedhe ning rapi, ketoke ora ngono lho. Anjak lambe ora cocok. Ah coba dienggo ganes rak tekan pundak. Kowe arep jajal apa piye? Kaya malah kaya klambi munyuk ae lho. Lek nganggo terus piye? Ngawur. Demit bagong iki ayo. Lambene. Pancen lambene bagong. Heeh. Heeh piye? Ora piye-piye. Ayo gawe. Mikir manuk podang. Sing gawe ganes iki pancen lain daripada yang lain lho. Mikir manuk podang. Heeh, niya malah sing kok sing prasaja ngono kuwi. Heeh. Ya terus Tin. Gawe Oh ya wis terus Nes. kira-kira Oh. ngati Terus apa? Aku dintekke kok. Nora mendo sun pikatku lute bendo. Mangga salah setunggal. Esuk awan nang omah. Mangga. esuk awan ning Ya. Juga sing apik Nes.
Matur suwun Mbak Tati karo Mbak Ganes. Ya.